Iki baune diblekun iki. Sing kilen mriku nggen, kilen ngeten ketinggal kula terus kula akan tenan menisuk beku mulai kacem ikinan kecemplung jero dugelaken kami kait jam 8 kami jam 8 bengket kena ngene. Ini waktu niki enten wong niki nggih. Kula biyen asal-asalin niku kat arek niki. Ku dipeni ngene mriku enten pinong ning gone wewe gombel ngene. Nek turu kok iso sih Mbah nukur wit bareng. Turu kali mlaku niku nggih saged kula niku. Tapi nek enten omah ngeten iki mboten tau turu. Iki enten Semar nggotor pusaka Semar sakembaran iki. Sing mriki teng dodo mriki apik virus rupaken ijo enten gagerake ngeten. Mriki siunge macan kombang niki. Baik Bolo, kali ini kita bersama salah satu sesepuh di desa WW, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto. Kalih Mbah sinten Mbah? Mbah Takut. Mbah Takut. Mbah Takut ini pituwa ngoten nggih, yang sesepuh mriki napa pripun Mbah? Nggih, sesepuh ngoten nggih. Panjenengan paringi yuswa pinten sak mangken niki? Yukonon. Yuswa. Lho? Yuswane Oh, 76. 76. Nggih, alhamdulillah tasih diparingi sehat nggih, Mbah. Mbah, ten wingking niku makam apa, Mbah? Makam siapa? Wingkinge jenengan niku sing niki makame Mbah Sentono niki, sing dapat alas niki. Makam Mbah Sentono. Tapi kok itu tulisannya makam Mbah Sidik? Niku tiyang mboten kenging dikandhani niki. Oh, sing tiyang mriki. Tiyang mriki yang menamakan. Tapi asline dadi tiyang mriki Abah ndugi pelosok beberan niku. Oh, yang menamai. Kula bejane mboten ngandel nggih. Sakniki mlampahe nggih. Saya kenten pun. Mangan niku tasih enom niku. Sakit nggih. Mboten sakit terus kok nganut kula sakit paras niku tiyang niku. Tapi tiangnya nggih sing ngerawat niki napa pripun? Cuma ngelintui jenenge niki nggih, asline kan Mbah Sentono ngoten. Nggih. Niki mulane ngeten lho, kae zaman Pak Lurah sing lawas ya. Pak Lurah Sutomo niku nggih masih bancaan nggih teng Mbah Sentono niku masih nanggepaken wayang nggih Mbah Sentono niki ngoten lho. Niku tiyang niki terus dilis jenenge niku. Tapi nggih enten kuburan malim di Mbah Sentono mriku nggih. Saderenge mboten wonten. Niki Mbah Sidik nih. Saderenge mboten wonten. Nggih enten, tapi asline niku mek kerabate niku. Oh ngoten, kerabate Mbah Sentono. Mbah, daripada niki penasaran, monggo sak mangken saged mlebet nggih, Mbah. Monggo. Ini kok tinggi sendiri ya Mbah? Makamnya ini kok tinggi? Maksudnya dukur kiambek. Niki baune diblekun niki. Tapi niki mboten saged soalnya wonten makame ngoten. Nggih. Mboten asal kula niki. Oh jenengan sing mboten pareng mriku natos karo napa? Begus sing kilen mriku nggen. Sikile ngeten ketinggal kula terus kula akan tenan menisuk beku mulai kacem ikinan kecemplung jero dugelaken kami kait jam 8 kami jam 8 bengket kena ngene. Kenging sikile niku wau sinten? Sing sumareh mriki? Nggih, sing niki sing kidul niku lho. Medal, tasik woto jasate. Mboten tulang ngoten mboten? Nggih tulang. Oh tulang. Nggih. Ya Allah. Nggih, Mbah. Ngoten terus manten kula kandhani ngoten nggih ngoten saestu kula manten kula kandhani ngoten terus nggih ngalami begon mboten mentas ngoten niku. Mbah sekedap Mbah, niki wonten makam mriku. Niku makam sinten, Mbah? Kirangan kula nggih niki dereng semerap kula pokok bawon nggih enten makam niki. Memang wonten ya niku. Nggih.
Dene nggih kerabat ini kathah niki. Oh, nggih. Niku kalih. Tunggal. Oh niki kerabat e. Nah niki Mbah Sentono. Oh niku. Nggih. Lho malah ten Jawi niki Mbah Sentono. Lah nggih niki kula sing muring-muring niki tas niki. Ngeten niki pun bangun-bangun niki terus dereng dikeramik ngeten. Ayo. Aja kok keramik tak bongkar dandanamu ngoten lho. Kok keramik tak gak. Wis Pak takut meneh tak bisane tak daleni keramik ngoten. Terus nggih mboten ndelok tukang nggih tukang mriki ki ambek nggih. Mboten ate biayani ngoten lho nggih. Arep mriki masih ngeter-ngeter ngoten nggih. Arep mriki ki ambek. Wonten napa, Mbah? Nah niki enten Semar nggotor pusaka Semar sakembaran niki. Ten Batu niku. Nggih. Terus sing mriki teng dodo mriki akik virus merupakan ijo enten gagerake ngeten. Akik. Nggih, akik virus terus teng mriki siunge macan kombang nih. Teng mriki mriki. Siunge macan kombang. Sedaya niku nate jenengan panggih ki ambek. Nggih, niki sing didamel arek-arek sakniki didamel jenenge bantengan mriki niku satiro macan kombang niki. Adi masih bantengan nek kula tinggal mantuk, kula tinggal dicucul tiyang ngeten. Oh, mbon nek mboten kula pamit ngamuk mbon. Gambe omah-omah keseret ngeten niku. Nggih. Mbon caket waras. Nggih. Jadi menurut cerita leluhure jenengan Mbah Buyut sing pertama kali niku Mbah Sentono niki. Nggih. Mulane niki lak nate Tulungku Penten niku ngalami rubuh ya, Tulungku payon mek genteng ngeten iki lho biyen dik ngoten. Terus ngoten rubuh kula pas tilem ngene mriku. Muni ngeten. Ditenono wong wewe nek gak ditandani. Nek gak komputer sing ngoten penelidok sing blok mriki kaya digeratak ngoten tiyang niku. Niku. Terus kula baca polone niku. Kula kengen dandani. Polo niku bapakne. Nah niki mun gantos ping kalih mun ping 3 niki polone niku pun. Mbah Sentono ini sebetulnya siapa sih, Mbah? Sosok yang membabat alas Desa sing babat alas niki. Lah niki terus Pak Lurah siyen ya. Nggih. Asline ngoten Mbah Sentono mriko kilen mriko. Mbah Sentono niki Mbah sapa nyono sing mriko. Niki Mbah Sentono. Lah niku meh sami nyepone niku kados tiyang meh sami kadosan. Kembar ngoten. Nggih, tapi sing mriko sotok ndek, mriko niki sotok dukur, tempal titik ngoten nggih. Tiyang niki nek ngetok niku lho. Nek kali nek kula niku nek meninga. Sebetulnya niki sing lebih sepuh Mbah Sentono di era apa, Mbah? Nyono. Oh. Mbah Sapa nyono mriko dereng enten dalane niku lho, ngene niku mboten kadenge bangun mboten sukani dalan kali sing ada sabin ngoten niku lho. Nggih. Lah boleh ewet sing ngoten niku nek mboten ditumbas ngoten. Nggih. Di era napa Mbah niki, Mas? Nek Mbah Sentono niki erane kerajaan napa? Lho niki kerajaan niki Prabu Brawijaya saja. Oh, Luwami, Mbah. Iki Majapahit. Majapahit. Nggih, Majapahit tapi Prabu Brawijaya kelima. Oh, kelima di akhir Majapahit berarti ya. Ten mriki wingite pripun, Mbah? Tempat niki. Wingite maksudnya hal-hal sing mungkin pengalamane panjenengan nate dipanggi napa ngoten niku nggih itu lho nek kula mesti dina ya napa men nggilar teng mriki kula kadang masih bukaken lare mriki mas-mas niku ngoten niku laren pamit mriki rumiyin nek mboten saged. Oh jadi harus di sini dulu ya Mbah kalau mau apapun itu. Nggih. Nah, terus ngoten niku sing kula bukaken niku nggih ngoten kula kengken nek oleh 1 juta metokno 240 kok kae bancakno awakmu dhewe. Wis masih aku masih kok kek gak apa-apa ngoten kula. Nek kula dhewe mboten saged asal kaya arek-arek ngoten niku. Nggih. Kula ngendang niku. Monggo kali pinarak mawon. Niku kok wonten batu-batu ngeten nggih, Mbah. Ini waktu niki enten bong niki nggih. Enten bong niki. Asline.
Oh ini ya Mbah, makam Mbah Sidik. Nah niki Mbah, jadi Mbah Bersotik nih gitu. Malah anak buahnya begitu. Nggih. Tapi diistimewakan ini Mbah. Napa? Lokasinya. Tempatnya niki sae. Nggih. Malah sayan Mbah Sidik. Nggih. Kula ngeten kok malah kula wis Mbah. Wis aku dengan oleh rezeki ngono nek kanan tak dandani koyo sing kula niku ngoten kula niku. Nggih. Kula niku rencana kula kena ngoten nek pokoke kula gak ada rezeki ngoten. Kula damel koyo ngoten niku. Wow kan jenengan sanjang. Kalau membuka nopo niki emas wow. Nggih. Berarti gali kantuk emas. Niku izin ten leluhur mriki rumiyin Mbah Sentono. Dadi niki pintu gerbang menuju mencari harta karun. Nggih. Kados kantuk wasiat ngoten napa, Mbah? Lho mboten, nggen-nggenane mriki mboten kula obong-obong terus sing ngene mriko teng sing kula pados niku ngoten niku kudu diobong-obong ya ngoten lho. Ados diobong dupa ngoten kula betung ngoten niki lho. Ada ritual tertentu selain izin membakar dupa? Nggih. Wonten malih mboten rituale? Nggih. Tapi kula biyen asal-asale niku kula biyen kirangan nggih. Napa kalih lungguh ngono? Nggih, monggo. Kula biyen asal-asale niku ket arek niku nggih. Kula lak dungane wong tuwa kula niku lak dungane. Niku se Jawa Rasul sih kula niku. Lah ngoten niku. Lho kok ngalami kados ngoten niku ben taun niku kok mesti ngabari teng alas. Pokoke matur ngipi miber ngoten pun ngabari teng alas niku 8 dina kula niku. Lho ngoten pun ngoten niku sing badharaken badat nika mbacem niku. Mesti niku ngono niku nggih. Mune kok guru kula nggih ngoten lho. Tapi niku sing pun pungkasan. Sing nata sing parani Gus Dur niku lho. Nggih. Dadi presiden nggih. Nggih. Tapi sing mriku napa? Jabung niku Mbah? Mboten. Nggih mbacem niku. Badat niku sing parani Gus Dur niku. Lah niku tiyang mboten gak ngrumasani wong mboten duwe kula gadhukan teng Troloyo mriku niku. Tapi sing mriku pun Joko PM, Joko napa men kuwatah dalan pun dirijiki kuwabe kali gawe-gawe ngoten niku. Riyen niku. Nggih polisi sembawar kali. Tasik Sugeng jenengan dados murite. Nen? Kiambake Tasik Sugeng. Nggih, saya kesang dari nggih. Jenengan dados murite. Nggih. Gus Dur nate mriku. Lho nggih, tapi niku mboten purun diparani. Tapi mriku kalih mriku pun ngomong batin pun saged ta. Oh nggih. Gadukane teng Troloyo. Kalih tiyang sakti-sakti niku. Nggih. Jadi ngoten niku lha mriku medale bacat niku kabeh niku mboten meniku. Masih mantuke mboten meniku. Terus men dikain mantuk wonten mawon atus PM barang niku. Mbah Jat sinten to, Mbah? Namine. Mbah Jat Nikon. Jat Miko. Nggih, Jat Miko. Niku sing cara sing ngeteraken tiyang prihatin niku nggih tiyang niku teng Malang mriku. Masih kula biyen nggih diteraken niku nggih. Kula sawise pun mantun dugi alas-alas ngoten pun kira-kira pun lulus ya. Ngoten cara pun kait arek sampe pun tuwek niku nggih. Terus kula niku dipeni ngene mriku ngenten wit winong niku jenenge napa niku? Wone winong niku gone wewe gombel ngene. Nah mriku niku kula di pun ngawang ndukur nggih ya. Kula kenging mudhun. Niku Pak, balik-balik. Padhe-padhe san mudhun. Niku sen pangan. Kados poh golek ngoten niku. Terus kula pangan terus kula mumbul-mumbul mboten saged mumbul kula niku. Ajeng muluk maling ngoten mboten saged. Terbang. Nggih. Nggih, ngipi ngoten ben taun niku kula. Lan ben taun mesti nglaber teng alas njero alas ngene. Urip kula ben pokoke 36 dina niku ngene njero alas. Turu ning ngene lukur wit bareng ngoten niku kula niku. Tapi nggih cara donga-dongane pun sukane kali badat nggih. Nggih. Adi maju ngene lukur wit niku nggih mboten keterutu.
Sakti jenengan. Napa? Sakti. Oh, mboten, mung tiyang mboten enten tiyang sakti mboten enten. Men duwe kelebihan dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Mboten enten wong ni sakti mboten enten. Kok ngoten lho? Tiyang darah Jombang yai Jombang kali yai Tarongan niku nggih. Kula ngobong tupa ngene mriku ngene pundi pacaran mating nggih. Ngoten niku kula delakaken. Mboten delakaken diteni. Mbah, nah mriki Mbah niku ndawek musyawarah kali kula. Oh nggih alhamdulillah kula saged musyawarah kali yai nggih. Enten napa? Sampeyan kok ngobong mboten oleh ta? Asal tapi kula pengin ngodungane lak ngeten terus kula nakaken. Lho Mbah, wong Jawa kan ana bismillah ana Nabi Adam lan Nabi Muhammad ana Gusti Allah barang niku Jawa napa Mbah? Jane ngono aku karo awakmu kula jamal kulian. Aku ora awakmu iku lho. Jane ngono pinter awakmu Yai. Iso arep antara Jawa iso terjemahno, iso njabarno nggih. Wis saiki bocah yai loro badhen ngoten kula niki. Terus ngoten pun talah-talah mboten saged wong ajane pun kula tutup cepet saged badhe. Terus ngoten niku pun Mbah terus. Nah, ya iku mesti darane Jawa Raja lho. Nggih kula kadang ngomong ngoten. Mengomingkem ngoten tiange. Terus ngoten niku terus ngoten. Kula didik ya napa niku. Terus kula delakaken ngoten Mbah. Sampeyan kok nek turu kok iso sih Mbah nukur wit bareng ngoten niku. Kula niku hitungane niku kan nggunakaken terus turu kali mlaku niku nggih saged kula niku. Nggih. Mikirangen kula niku kaya ngoten niku. Punya kelebihan. Tapi nek enten omah ngeten iki mboten tau turu. Oh. Mas dalu ngoten iki mboten turu kula dalu. Nggih. Ngeten Mbah, niku saged diceriyosaken mangke nggih. Soale niki luar biasa pengalaman jenengan. Niki balik malih ten punden niki Mbah. Nek bejone mbah-mbah rumiyin tiyang sepahe panjenengan. Nggih. Niki sing babat alas ngoten nggih. Nggih. Mbah Sentono. Niku nama aslinya. Nggih Mbah Sentono niku. Kirangan kok terus Mbah Sentono wong mangkane ngene mriko-mriko nggih. Kathah nggih Mbah Sentono. Nggih, leres. Nggih. Kathah. Nggih, kathah Mbah Sentono nggih kathah. Tapi kok mriki kok nggih enten Mbah Sentono ngoten lho. Oh, nggih niku. Nek beliaune niki saktine pripun? Oh. Nek masalah niku Terus bapak ibu jenengan riyen. nggih, terus mriki niku mboten kok saking purun duduh-duduhaken. Ngeten purun. Ngoten. Nggih. Wong malah kula niku tiyang mriki ciambet. Kut Mang Mbah pun mengdolek awakmu. Lurut awakmu. Iya pokok pakaian dobiah putih. Jenengan nate dipanggi. Kula dhewe mboten tau dipangtuki ngoten lho. Tapi tiang lintu Nggih, emang yang jedes perning lak nggih ngoten nggih. Kula teng warung niku mambungan. Ha niku ngeten, Mbah. Sampeyan pun Mbah kula wewe lho lah. Wewe niku nipun di ngene ku ngetan terus ngenteng niku ngedeli ampun. Duk wewe niku. Oh, terus meneng mon karo kuasaan kula. Terus ngoten. Mbah aku mantuk, Mbah. Lah napa mantuk wong kula pun asar ngeten kadang ngarit ngeten kula. Mbah diluk Mbah. Kadang kula ngomong dik, "Mun sampean ngomong mriki ngen kula jawab e." Mboten mantuk mawon, mantuk. Meksa mantuk. Dipaksa niku gak mantuk. Mantuk ngoten ngene mantuk terus kula ditakoni, "Mbah, pinten sing ketut wong teng sampean wong telu niku?" Sing pundi sing takokan dhisik sing depan putih. Oh, Mas Sentono. Oh, ngene lho lak ngene wong wis seru ditakon ngoten kula niku. Lalu ora nyetes perning niku. Terima ngoten lah sing kalih niku. Niku dulur kula dhewe. Oh, bener sampean. Terima ngoten niku ngetokaken sing awake niku ngetokaken ada pusaka ngrupaken kula. Ngene pawon niku kula sak menten kula koprong wangak ngeten. Simane niku bengok-bengok ngoten niku. Nggih. Ane kali anak kula niku wau bengok-bengok, Pak. Ono kula kuwate kanok ngoten kula niku kanok kalau orang mengguyu. Teman ngoten kula, "Iya Pak, delok rono Pak." Terus kula delok endi sing aku nek muni kanok lah kanok. Terus kula parani endi? Ya tas ngarepku kene lho ulone sing makne niku. Lah iya gak ono terus sing daya dudu ngene HP ngoten niku ya. Nduk jalan nduk. Ngene ulun Mang.
Oh nggih ngoten tenggok enten peti uloku tak kon delok. Ngider yo omah iki mang. Oh nyata Mbah nggih. Nggih, terus ngoten kula pun bali Mbah. Sampe nek di pusaka Mbah mboten tuwe. Sampeyan enggak ada mboten enggak ada. Sampeyan tetep keluaran enggak ada lho kok enggak ada lak kok duduaken sih. Mboten wong atas pusaka mawon ngoten kula. Nggih bener sampean. Niku ngene jabane omah terus ngene niku gereja watu gilang papat niku lho. Oh nggih nggih. Nah wong watu papat jan duting sing ndi sing ana adipul kelwalik sing terus tak gak ngoten kula niku. Singet niku Mbah singetan nggih bener ngoten kula. Oh singetan. Lah napa Mbah kok mboten pendet? Lah napa damel napa kula? Lho damel gemen sampean niku niku cek sampean mboten mboten koyo donga mawon. Wah eman Pak cek niku Mbak jan pendet mawon. Pun mboten kok cek mriku lak pun padha kalih nunggu omah kula sih ngoten kula. Mbah lah niku nemukaken dugi pundi? Niku mriku teng kebon kula mriku. Niku jenenge kebon bapak niku. Oh nggih. Omah kalian ki ambek niku lho. Nggih nggih. Niku lah nggih ngeten ya. Niku mripet mriku 100 meter mriku 100 meter. 100 meter persegi niku ngene petilasane Prabu Brawijaya mriki pun sian nggih ben taun dibukar mun kalipun bakaran. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur niku dadi siji mriki. Terus mungkasane ngene niku pun rusak nemen. Botone pun dintaken tiang-tiang ditutuki damel bubuk biyen lho. Oh alah. Untuk gede-gede awan manten iku lho. Berarti kata asli. Nggih kok wata biyen. Lah kuburan iki mon tiang mati niku mboten mantik lemah nggih mantik boton niku. Wonten strukture. Nggih, mangke saged dipirsani mriku nggih. Bisa. Tapi pun ngoten cara kanan botone langsung jejaken kali tiang ngoten. Mbah ngoten mawon terkait Mbah Sentono niki. Nggih. Nggih. Matur suwun nggih informasine Mbah. Mugi panjenengan paringi sehat selalu. Nggih.